Dimas Arjuna perenggan kahulangan pasrening jagat
pranyata tan ambabar kaendahan rembulan kae katon rengu lintange lesu langit biru dadi sintu awit Sor Prabowo kelawan citramu wong ayu Dimas Arjuna sawangen kayana wujude kumbang ana wujude tawon ingkang denengen mideri kembang ingkang kembang lagi mekrok ngambar arum nanging apa kok sebabe sang Bremara mung kekejer tan bangkit pawasa ngingset marang sarining puspita merga semune jrih lawan dukane ingkang kagungan kembang Limas Pandoro ayu sing kaya godhong tunjune prani payundak kanthi sung tulodo paring conto mring kondang lan puspita supaya ora tidur-tidur anggone numpak marang jatining pamareng wong ayu manut tondak mbanojo unir pita kang sela pindha kartika baya mirah baya inten pepujanku wong manis para gati ayu dak kanthi lelumban wari ing katresnan kekosok kang sari-sari lawan permati
Kirana sangga runggi ingkang ruju marang jatining pamareng. Para kadyayu tak kanthi bacokake ningset maduning katresnan. Pindah kaya apa mareming ati kula mungko bisa manjing tilamrung. Kanthi abedan kalsing nyekir gadi geguling ingkang mentis kuning. Usik wong bagus ojo krusa-krusa rasane para gaging welungga sing prayoga Dimas Permati. Yayi Permati katresnan munung uruping jiwa luhur kanugrahan saka Gusti ingkang sipate suci ingkang diparingake marang titahe. Katresnane Permati tulus lan suci marang jeneng sira Kakangku. Aku percaya marang cahmu nanging kanugrahan ingkang sifat suci iki aja nganti reget merga ditunggangi kelawan ngerdane nafsu. Sambunging katresnan tangeh lamun ambabar kabagyan lamun kokinan datang kinantenan nafsu. Kadyan mangkono nanging tumanjane nafsu kudu trep. Awit olah kridaning asmara antaraning priya lan wanita ngono bisa ndeder kanistan nanging uga bisa ndeder marang keluhuran ingkang yo persakake kepiye yen andon asmara tangkeping tresna antarane priya lan wanita ditindakake sadurunge rabi kuwi jenenge jina bakal yantuk bebendulan dosa ingkang tumpuk matumpa-tumpa. Nanging lamun kaulah asmara ditindakake sausé antarane priya wanita disahke dening agama lumantar seksi lan wali yekti kuwi bakal mbabar nugraha lan kamulyan sejati Permati. Nadyan to aku tresna kaya tresna yen pancen tresna ayu ngopeni ngreksa marang rasa tresna iki aja nganti sadurunge aku karo kowe dipangestoni wong akeh kanthi janur melengkung ana ing dalem banjur ping renggut sing dadi keprawananku tandha lan kejane ngoyak nafsu ing tresna ora ana bebat. Wong wedok apike kaya ngono. Sadurunge dirabi ora gelem dijamak awake karo wong lanang nadyan padha-padha tresna. Kendro gene akeh-akeh jaman saiki sing lanang semune ra butuh malah sing wedok sing moyak terus. Angel golek wong wedok kaya ngene iki.
bocah bagus Arjuna ibumu Kunti bisa tanggap lawan panjriting rasamu kula kang mangkono pritawulan iki pandongamu sing tak jaluk ibumu ingkang bakal dadi tali panyambunging katresnan aja nganti kembang Dwarawati kae dirokti wong liya direnggut dening kumbang sing ora tanggung jawab aku sing bakal nglamar Dwarawati Permati jimat sesembahan kuwi maca-maca pating dengaken nyatanipun ingkang putra kaliyan kakang Bratajaya menika sampun condong ing raos bolong ing batos sami-sami kaprawasa jemparinging katresnan namung pangestunipun kanjeng Bulan para sesepuh ingkang anjurun dumateng kasidaning kayun anggen kula badhe mancak dumateng ngapuraning bebrayat tresna iku sipate tulus lan suci dosa apa sing bakal tak sandang yen puniku rajumurung kula dina iki tak budal oleh Dwarawati ngaturaken panuwun sembah kula ingkang ngiring tindak paduka Kanjeng Ibu Kunti Pamindra
dan sembah miring ulun kapur sang morbenglah sahanane kang yang kanan sehen kasih mati kambiyaning umur tuas maning Gusti ingkang Maha Tresna sarta hormat bukti mring utusane pangeran kang pungkasan ingkang tetila dadi obor pepadhang rahayuning titah ing donya pratenglahan. Narbuka wiwaraning carita sinungging lanenging budaya yekti dadya tepa tuladha ingkang becik tindakna dening ingkang kala Singkirama. Kelir gelar awarna seta yekti gegambaraning jejaban ingkang nembe lair suci resik dhateng kalepetaning dedosan. Tebok minangka bumine blincong dadi srengenge dalang ingkang amarga gedha keprak kateking jantung dening otak kuburane. Ingkang mangkono dadi piwulang madyanto sinampiran derajat pangkat anggegem panguwasa. Sinubrana ingkang matumpa-tumpa nang lamun to dening sang dalang sinemplungake otak. Yati wis tanpa daya mung kari mundhuk poing karma lan dharma. Ringgit ingkang caket kaliyan sang widu pamayan den tresnani dening kang tebih katanantuk kawigatosan. Tanpa beda menungsa ingkang gelem nyaket lawan pangeran bakal kinasih dening kang tebih bakal rekoso kasurang-surang. Rontak-rontak sebelah sorote sanggulang pratung bupati Brawetan Hanelai. Inapit gunung temak temlawung sorot ngendayung semburat anglir socani mugorapuh. Narata sunari warang arpa kinampi siraping pendhop agung negari Dwarawati ing negari Dwaraka. Pramila kawis tinggal gelar-gelar konang sirap labet yenyo mangkolaken soroting wan arpa. Dasar negara ingkang panjang kunjung pasir mukir gemakri paklok jinawi kerta-tata lan raharja. Penoten paribasaken negari Dwarawati dengan cek jaman kencana. Para kawula ayem tentrem jenjeng permanem awit kasembuh pangaribawani sang Guminata ning asta bawah pusaraning adi. Hanenging ngajejuluk Sri Bathara Kresna Yodhanardana Wisnumurti Yorisang Narayana. Dasar Malindra titisi Sang Hyang Wisnu dewane kabagyan. Pramila datan mukalamun tawah
kamulyan lan karaharjan satemah bidodha wilujeng ing negaring Dwarawati. Pambek bawa laksana datanating lincak dhumateng sabda kang wis kawedan. Lamun to dinunggung wiyaring jajahan sarta labuhane sang mata kaya sarapri datang wonten pedhote ucap. Dinten pasewakan sang mata kepareng ya sing stinggil binatara lenggang gampal bungko ingkang pinalipit kencana. Pinalipit kawara babut permadani sinebarang sari-sari gondo widolisa jebak kasturi pongas gandani rasa ngaji ngantos dumugi pamurahan. Parang diniro idem permanen datarana kang nyabawa berpodongan datan ikbak samirana datan lumampah kamu lamat-lamat kapiarsa swarane ngabdi kriya gending dengan sama nambut karyane praja pating sareng klan pating sareng timbal dan ilir mondorogo ora saruparan dene mimbu asri renggep jroning pangangkilan. Lasin untuk koronayakaning praja ingkang kepareng Sewangar Sindra hanenggih senopatining praja Wijaya saking Lesan Pura ingkang kekasih Raden Setyaki ya Sencaki Sima Mulanjaya ya Risang Bima Kunting ing jalian der pasedaning para nayaka jejel riya kabencukit lenggane tanpa sela inggawe saking kathah kang samya mara sebo Winimbuan paling agung hangendanu Cirandra saking Mandrawa nganti kaya Himandra ingkang memuli Prayagung negaring Dwaraka. Dereng sang mata kepareng medal pangandika kendharake Pak kang para seba. Dinerka sandhang Bathara Brahma ing ngejawantah nanging bareng kelingake. Cakong ing tanpa warana nenggih Narendra Agung Manggura Sri Baladewa ya Balarama Kakasana ya Risang Jaladara. Ing ora seba dia pihak nganan sarta ngiring satemah dadya laju lulus praharja lampahe wong agung Mandra mingkah wonten stinggil Dwaraka. Mangkono Sang Prabu Kresna kawis tinggalken ing kumungsu enggalih kasuk manata ing kalbu. Daya Mandraka rawuh ingkang Raka Mandura giya ingacara lenggah. Dereng dangu dikawiji pangandikane Sang Buminata alus parandene kebak ing reh kawibawan.
sasongko menyar Sretinon ing pasewakan busana maneka warna Sabak pos piteng Udyana Yang panjrah sarwa rukma renggeng manik mawa ratna
prabanyosu mira penyaring pejoliwaran lerkilat sisiring kadir wimpuh ketanda mrek mingin Iwang Sukswadi luwih uga paring pengayoman mring panjenengan ingsun satemah babar pepadang aning jagat Ndwarawati kawula nuwun sewu Koko Prabu Mandura sarana paduka wonten ing Stinggil Negari Dwaraka kula nglahi ngaturaken pambagi panakrami mawan tuwa kunjuk wonten ngarsa paduka njeng Koko Prabu Mandura. Wala-wala ya jagat ya diwa ya bathara kakangipun Kakang Kyai Harimurti banget panarimaku dening nganti semono sih kadaman sarta pakurmatan ing ndok paringake marang Baladewa Dasari panggonku Pratawiru jenis ala ning Sambikala bali ngatur salam taklimipun Kakang Mandura kunjuk ana ngarsamu Yayi Prabu Danardana kawula ninggi Koko Prabu Gurawalan anggen kula mundi tinampi tangan kula kalih kinalungaken wonten ing Jonggo kapetekaken wonten ing Jojo rumeketing Waradaya mawah ora daging kayuanan mboten langkung monggo kula dherekaken ingkang kanthi merdekaning penggalih anggenipun pinarakon enggak matur nuwun Yayi pangrasa kaya ora kurang prayoga anggen ngabiyantara yang dene anggen kuprato ning Prajamu Ndwarawati kene sepisan pilek tata titi tentrem ingkang kagelar ning Prajamu Ndwaraka pun Kakang rumangsa gumun setahun jembleng serendeng ing atase negara pendak taun kok mesti akeh undak-undakane tur babakan sing becik kaya mau ora mung kababar tata lair wae nanging uga kababar ing batine para kawula ing kukuban negara Ndwarawati yen bab wewangunan pun Kakang wis ora bakal nyacap pun Kakang wis ora bakal maido pancen kabeh sarwa endah dipeni lamun to kaeksi dasare mapan ngendi wae Kakang resik resike papan kuwi mau muga-muga andayane resike marang batine para warga Ndwarawati kang padha lenggah ning kono. Saya-saya sakjroning Kakang budhal saka negara Mandura ngliwati Karang Pabisan ing negara Ndwarawati aku rumangsa bombong, aku rumangsa marem, aku rumangsa seneng merga para kawula ndak sawang padha sayuk rukun. Nengenake gotong royong anane mung samar sinamadan daya dinayan tur kebak ing reh tata krama Nabiyanta Baladewa ki wong Mandura dudu wong Ndwarawati ning ling ngurmati dayoh kuwi banget anggene nyenengake aku iki gumun kenapa saben-saben aku ngrasake rasa tentrem rasa sing marem kuwi mapan ora ning kutha ora ning kraton ning remen utawa senenge atiku lamun aku bisa nonton kalindane Karang Pabisan saya-saya yen rembug babagan budaya sing nyatane Ndwarawati iki dumadi saka ewon ing bab kabudayan
yen jaman biyen ing kutha Goro mbuh kasatriyan mbuh kraton mesti bakal nganakake bahagian lan uga anggelar wujute budaya ning saiki nyatane ning kutha-kutha ki wong gelar budaya kuwi sarang-arang sing kerep gelem nganakake wayangan ya ning desa-desa ngene iki. Kula sejatine luhure budaya, endahe budaya, sapa sing nglestarekake marang budaya dudu wong kutha ning malah wong desa-desa kaya ing papan kene iki. Kuwi sing becik kuwi sing apik. Kok diniati anggene dana rasa, diniati anggene nyenengake marang kiai akeh. Sing ewon gunggunge kaya ngene, sing akhire atine ayem, atine ki marem. Yen atine ayem, atine marem, tanggungan sapa wae sing kepareng gelar budaya, tembunge mentereng kepareng nanggap wayang, mesti bakal diparingi rejeki ingkang melimpah ruah, kebak ing reh barokah. Mula yang pengen barokah, pengen mulya uripe, pengen penak awake, sehat sing dadi badane, sing sregep anggene nanggap wae. Ayah kuwi contonen sing kagungan kersa iki. Pak Wasukamto biyo piyayine kaya ngono sing bodho. Nadyanto wong desa sarwa prasaja ning nyatane duwe krekat duwe niat ingkang eloke kaya ngene gelar budaya sing ngetokake ragat ora sithik ning eloke meneh nadyanto kudu ngetokke probaya sing akeh anggene petung karo dalan Pak Kamto ki ra tau nyang. Aku seksine aku weruh dhewe Pak Kamto ora nate nyang ning sing nyang ya kuwi Bu Pujiati ngono. Pancen Ndorowati niku kados mekaten. Ora aku mungkin arep gojekan bae kinare guyon bae. Sing intisarine aku marem nonton kahanan sing becike kaya ngene, sing apike kaya ngene. Muga-muga ora mung sing kagungan kersa, ning kabeh sing kepareng rawuh ana ing kene tansah pikantuk berkah saka Gusti